lagi di mana? Kita lagi di Kelumutan. Di tempatnya Luciana Salon punya gawe, yaitu begawe tingkepan 70 nah. Sama seperti ini. Tenggonku ki bulan-bulanan. Nah iki bulan-bulanan dan kayak kepaten. Nek meteng selawase kayak. Teko kulon pisan to. Seksi ro meteng selawase. Teko kulon pisan. Mboten lho napa. Tuh. Iki sing digawe. Ambisi. Gak baru. Benar ini Mas Sudi Mas. Ada untuk kelumutan karo mbok. Kilo. Cewek apa cowok yo? Kang Wilujeng asring begawi terus lamenipun satra malih amersan rasa nurutan yoga rasa jasmani lan rasa rohani minangka dipunpirsani mugi Allah paring slamet Wilujeng asring begawi terus lamenipun satra malih amersan cikal bakal kababat dipun puteran mriki minangka dipunpirsani mugi Allah paring slamet Wilujeng asring begawi terus lamenipun Satra malam meresani Bapak Kuasa Ibu Paratiwi minangka dipun pirsani mugi Allah paring slamet wilujeng asring dalu terus slametipun satra malih rahmat salam katur Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah miwah garwa putra lan wayah sedaya dipun suni sabat lan barokahipun kangge mitunggulan wiji durian ingkang dipun kadut si Mbak Luciana minangka dipun pitunggulan mugi Allah paring slamet wilujeng. Ini dari 7 sumur guys, bawa satu-satu. Bawa satu-satu lagi gak bawa ini cantik ini. Kamu bawa. Ki sapa ki sing loro? Sing dua mana yuk cantik sini merapat yuk. Kurang 2 yuk. Ki mboke. Kising nunggu sumur. Iki banyu sumure, kising nunggu sumur. Nang gurine kene anu sapa Sim? Aman apa ning gurine kene Sim? Sim. Ayo berbaris ke sini, berbaris. Baris yo. 2 3 4 5 6 7. Loh, kok kari? Mbak Titi. Bahe yo ora kuat ngangkat. Ini habis proses sungkeman kepada sungkeman dua-dua guys ternyata.
Proses menerima air 7 sumur. Menerima ya. Dari bidadari 1 sumur 1. Yuk sumur kedua. Oke. Sumur ketiga. Nah, pintar. Ayu. Ya, Inusannya kita. yuk serat. Mbak titik putih inusannya kita. Oke. Sumur ketiga 4. Sumur kelima. Sumur ke-6. Selesai sumur ke-7 terakhir. Selesai guys. Terkumpul 7 air sumur yang sudah dikumpulkan. Ini adalah proses benang lawe. Namanya benang lawe. Motong benang lawe. Ini ada maknanya guys. Nanti maknanya bisa dicari di Google ya guys ya. Ini ada sirahnya medungul-medungul. Ya. Ini mantannya gaul guys. Prosesi procotan. Procotan. Nanti ditompo. Cariin dicari nah nampak. Cariin di kak nggak cari tuh. Boleh nambah nih. Boleh nambah nih. Namanya gini, saya. Zaman saya ki saya. Kene. Daster. Yo kan. Iya, Cuk. Ugal-ugalan loh sih. Ya, apa-apa. Enak ya. Enak ya, gurih. Iya, gurih. Mbak Titik jelas. Lanang guys, jari ini tengere. Cewek cowok semua sama. Kuwi kudu engko ya tak upload. Ya, hayun cedet. Kak ketok nuju foto. Kanom ki konten kreator. Coba sebab betul. Ini proses pecah.
proses pecah. Mas lihat sini senyumnya. Ayo, 1, 2. Pecah kendil. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk. Guys, nggak apa-apa, nanti pecah. Yang penting pecah. Ya. Proses buat sengkolo guys. Tujuh takir sengkolo, namanya buat sengkolo guys, yang berjumlah 7. Ini adalah kendil guys, mecah kendil guys. Cepet deh, duitnya deh. Kalau dia duitnya kamu coba. Ini proses mandi seger guys, mandi segar. Giliran ibundanya. Atau ngarep biar apa-apa tuh kadang. Kok ngarep ya rapopo, coba iringan ae. Wes sampean kok ngarep kene sret. Wes kok, wes pitu kok. Tanya apa? Gue ngapus sih. Gue udah sama Pak. Ya jam 2 ya lah. Jam 12 sore ya lah. Ya iya. Ya ora apa-apa turun nggonmu rame-rame ya teh. Iya. Mangan ayahmu kok. Jero aja. Ya takkan ngiwo to kok. Tambah wong nek pegak ya. Terus delok ngarep. Saedik. Langsung kalau Klaten. Bayaran tak akeh. Ya kudu. Tak congkang to. Kode kore ora ya kudu genep. Ya aku ya lali lho. Ya. Yes, sesi terakhir guys. Habis ini dikeprok ambilnya oleh Mak Cinten Polowijo. Terus delok ngarep terus. Api. Pinter Pak, ini Pak, terus Pak. Ini kau buka. Gak apa-apa sayang, wis toh. Apapun kamu boleh. Penting ku bubuk karo aku. Gue nek pas jam nggonmu didelikne ning kamar ya, Mbak.
Gak, ora gelem melayani aku sih ya. Anu, garasi kuwi ketak ngene. Yuk, ayo. Iki garasi kuwi. Yuk, anyar-anyar. Raumum. Raumum. Yuk, raumum. Lemari anu furniture dituku kabeh. Guys, ayo terakhir iki. Bekas kan dulu. Panganan ya. Ini terakhir, habis ini nanti Mak Cinten ngamuk guys, ngamuk ini. Mbok pecah nang ndi Mak Cinten kok? Nang kene lho, Ti. Nang kene lho. Nang kene ben api. Tadi perut ngono. Engko asisten nggih klambi. Boke. Ibuke sapa? Jeki. Yo aku asisten Nanang. Ora iso. Lho. Ya ojo engkel-engkelan, Nanang tak booking. Dana tertinggi, moro engko. Ayo lelang. Mulai dari Rp5.000. Nanang aku lelang. Iki oke yo. Aku yang masak minta gitu. Kurang dulu. Ben seger lho. Terus barang. Matane iki ora ning ndi lho, Mbak? Moro ning kantine Nanang wis. Wedi ya khusus. Enak ya. Ambil kan sih seger. Yes, ya. Berdiri, ben apik difoto. Di melawati. Proses mencak kelapa. Iya. Tak perlu dibun susu harus tuang Kilo guys. Kilo, siapa sing pengen? Mbak Luciana ini tata penasihat sehat sama berdoa Gak apa-apa langsung ya. Oke. Niki pantes banget. Kami niki pripun? Boten pantes. Yo, gua anterin. Mbak-mbak gota cantik. Niki pripun? Dereng. Ini.
Dereng. Iya si penyanyi iki. Penyanyi iki. Niki pripun? Pantas. Pantas. Sesuai memilih baju, ganti baju dulu guys. Ganti baju, kita nantikan yang sesi berikutnya adalah getaan. Ciketak baju. Ya, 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 ayo, ya, ya, grup diki, grup diki, ya, Artisnya Jawa Timur. yo kau beti aku. Ya Allah. Oh, itu siapa gitu jenenge? Siapa? Ayo, siapa? Ki artis Indonesia, Julia Perez. Tenan Mbak siapa ki? Julia Perez. Mbak Jupe. Oh iya Mbak Jupe. Dia mau Julia Perez kok. Mbak Jupe Ratu KUA. Iya. Julia. Ngerti Ratu KUA. Lah Iya. kabare Ratu KUA. Kira to mangan bisa plak Mbak Mes iki lho. Ya Allah. Ya ampun Mbak Mes. Endi to? Lah kok kecer kabeh. Iki lho Mbak. Mbak malah mbok ratakne to Mbak. Disumut deh, nyeluk deh. Dhisik sampean pas Kene bar Covid kaya dolan ning kering rest kan. Iso ning kene arek. Kene tisu kering tak golekne njero. Disumut basah lho deh. Enggak gowo. Tisu basah nggowo nek kering gak. Pliket tingko. Peli. Oh, ya cocok ngono ae. Peliket. Sik kurang Mbak Jupe iki ya Allah. Peliket. Loh, ya to. Mbak Jupe lah bojomu sanyar ndi? Udah kenalan sih. Yo, putri nyenik wati ki jan. Lek mana harap bojomu ndi? Sing ndi? Kae lho, nunggu. Sing ndi bojomu sing ndi? Dikenal nih toh, ndang dikenal nih. Tak delok isih wis tau porong karo. Dah yo. Yo. Tahu mom. Samarku kok tipete Ari. Yo. Ora lah. Nek Ari ora Bobi. Wis kayak kene ben kene. Ini nyapa to gak sih mangke? Mbak, wis bengi, Mbak. Yo, kok ya bengi ae. Gak ya bakso lah. artis ki nek bengi iki gak oleh mangan. Mbak, udah kok ngene kok terus ae. Lho, iki lho. Kabeh sing gak enek sing cilik wetenge. Mbok ndolik ke malah biyo manak piro kan. Yo kae wis foto, wis buyut. Iki gak ngerti mbok ndolik ke to. Wes gak oleh nek ngene iki deh. Oh, lha nyapa? Hmm? Grogi. Tangan dhuwur iki. Ki tangan kanan, nek ki tangan kiri. Nek Mbak Mes tangan ndi? Kiri. Dungko to, Mak. Wis bar kok wilah gak teko. Kok didutihne make jirine. Tak kira ki mau sing tingkepan Mbak Titik lho. Yo. Lah sing wedok ning ndi? Sing wedok. Sing wedok dari Ama. Kok gawet to, udah. Tak kira wis bar lho Kang Jo. Bar mah apa? Kok bajak sudah metu. Pak enek Pak anu to, Pak Soe, Pak Mudin. Pak Mudin. Kaget aku pangling karo Pak Mudin. Lah iya. Suwe ra ketemu. Kok Subang ngono. Ini prosesi getaan, guys. Bari ki engko digetak. Digetak. Ah. Di sini nantang.
Madu brandnya cantik, maem cantik. Ini kan. Ini barang ya. Yo kudu enak to. Duitnya cintanya yang kedil. Giling. Mana receh-receh ngono lho piro ngono. Jaluk duitnya sing lo sek kan. Receh piro-piro. Receh, Mak. Nggih, kritik nggih. Rejake wis urung Mas. Oh, tukang botone iki yo kon cepet-cepet leh, Man. Iya balapan lah. Iya. Bisa balapan. Kado sado. Sado lah. Diwalik. Kuruja perawan iki jering. Bosok jejer karo anak kok koyo perawan nih. Mbak karo adik ya. Iki fotomu ya ya. Anakku. Oh iki anak malah. Postingan lah. Yo ra umum. Berapa bulan? Iki ta. Melaku terus sih, gak mandek-mandek. Berbulan-bulan. Ngadap nih berarti. Kalau Mbak Lu sejalan rujak lu loh, Ega. Ya. Bapak Ibu ini lho, ini. Mbak. Ini loh. Buat bapak ibu monggo. Monggo, dilapis sini. Dilarisi bapak ibu ini. Putih. Bapak ibu terus. Bagian sisi-sisi. Ini pamit, Mbak. Nah. Sing laris halus kok sing bebek halus bentang. Kurujan. Iya. Piro, Mbak? 5.000. Nek 10.000 kok lah loro. Tadi ya. Ya, dhewe-dhewe ta tukune. Ijo kalau duwe loro. Gak oleh tuku patungan gini. Wonge gak nerima susuk Mbak Lucy. Rujak. Uang sekali masuk nggak dapet susuk loh ya ini. Pokoknya langsung masuk. Nggak dapet susuk loh ya ini. Gak oleh susuk. Udah aku jangan nganter ya. Kilo, kita sotene kilo. Ya. Udah bisa terkat loh. Antri. Ya. Antri. Itu ku tabak. Malah pira. Tapi sebenarnya. Oke, Ben.
Alah antri sak tekani. Piro iki? Iku jaluk piro? Paro ya ki? 5.000. Kilo nek ki full kingkong. Karen joget. Loh, iya tuku. Bisi. Tuku pira, Bu? 20. Oh, 3.000 malah seprapat kingko lah. Lah yo oleh seprapat kingko. Mak wi gak tuku Mak wi. Oh, isih njuwo. Walau gelang. Macam ini. 10.000. 10.000. Ditempol lah. 10.000 ya, Mbak. Yo lap-lap loh, Mbak. Kayak cahaya ilahi loh. Kok wedi aku. 10.000, Bak. 2.000. Ki jelas bose 2.000. Bek ya kalus. Nebek lho 10.000. Bek. Saade diangkat nyam. Kan aku terakhir dhewe sak es batune aku nggo. Iya, piye ora ya seger. Asli kalus. Madhep rene sik, madhep rene. Trip. Lho, gak nggo duit ra oleh, kudu gawe duit. Lah mbok engke tuku pira? Urung lho mbok urung tuku lho. 2.000. Oh, jeret. Tutar. Tutar. Rasanya. Jadi kemaluan. Yo. Gue ngitung totalan kok. Yo mangan opo? Wong itu masuk nek mangan yo ngono. Wong itu nek mangan yo sing apik. Wong itu nyanyi. Yo, kilo itu asli nyel ki. Yo. Lho ki. No. Enggak muda. Lama muda gitu. Pun.